6. Soleka. Padahal kari dhewe PI lho. Jaremu kembar. Dungokno. Anakku rak 6. 6. Sing 5 kuwi lanang. Sing nomor 6 kuwi wedok. Oh. Nek lanang tak jenakno PI 1, PI 2, PI 3, PI 4, PI 5, PI nomor 6 wedok. Wedok jenenge. Mosok kon jenakno PI. Yo rak. Rajen. Tuapuk. Lah ya mulut. Lah piye to? Rusuh kowe. Lho tak jenakno Solekah. Lho kok ngeyel kowe iki? Lha mbok sebut ngopo mong? Lah kok ngeyel. Tumplek blek kakung putri gede cilik nom tuwa Joko Perawan Rondo Dudo nglumpuk dadi siji mung kepengin nonton wayang. Nggih, leres. Sebabe apa kok warga do semangat nonton wayang jenengan ngerti? Sebabe napa, Mas? Nek ora nonton maneman le urunan. Nah yo nek aku nampa dawuh mang sore nek urunan ana sing 5 juta ngono lho Mas. Lah mula ngantek 5 juta nek gak nonton gak ya rugi. Rugi. Sapa sing rugi? Yo sing urunan lah mau. iya kandhane kok. Luar biasa. Mula bengi iki tumplek-blek ning kene ora mung warga dusun Pathuk ning di luar Pathuk uga sing pecinta wayang kulit uga melu mirsani. Leres nyatane tumplek-blek. Iya. Ngaturaken sugeng rawuh paduka sugeng pinarak lenggah ingkang sekeca sinambi mirsani pagelaran ringgit Purwa Masda Akbar dalang hebat isih muda kok yo iso aku ayo golek dhuwit ya Mas Momo liyane no iso Mas acarane iki sedekah dusun ya dianake sepisan saben taun kabeh warga masyarakat padha gelem urun pratandani kalamunta guyub rukun hebat luar kula biasa dongake mugi berkah barokah terus awit keparingipun Gusti Maha Allah tansah desane gemah lan ripah sandang lan pangan bisa dituku murah amin kula dongake sing dadi pedagang senadyan laris aja lali sembayang anggon kulaan murah iso diedol larang entuk rejeki kanggo sandang lan pangan iya kula dongake sing dadi petani senadyan nyambut gawe rina kelawan wengi muga-muga entuk akeh rejeki kanggo nyukupi anak lan istri iya kula dongake sing kerja ana kantoran tetep semangat menjalankan kewajiban harus kerja ana ing pabrik tumindake kudu ditata becik niate apik muga-muga oleh dhuwit amin nanging aja udur mung perkara rebutan kanca Sik, kok guri ora pas to, Mas? Guru lagune iki lho kok ora pas. Nek a kabeh i kabeh. Kula dongake sing kerja ana pabrik. Tumindake ditata kanthi becik. Kelakuane apik ben oleh dhuwit. Aja tukaran mung rebutan anu kanca apik. Oh. Oh rebutan kanca apik. Iya. Hebat nek iso ngerakit kaya ngono. Ha iya golek dhuwit ya, Mas. Oh golek dhuwit. Para muda iki jamane wis tuwa tumindake ditata aja sembrono apa meneh tumindake neka-neka sapa sembrono bakale cilaka sing nom-noman yen do nitih kendaraan sing tak jaluk aja ugal-ugalan yen ora kebeneran mundak dadi kecelakaan keluargane ketun padha tangisan bener to bener pesan baik itu kandhane positif yen kecelakaan dalan rame dadi macet kono kene nganti padha mumet Pak polisi le ngatur nganti ruwet mergo sing numpak motor mung kepengin dang do cepet-cepet dalan macet sing ning kantor telat kantoran sing sekolah nganti telat pelajaran sing pedagang nganti lali yen dodolan lah kok bakul tahu nganti lali ra katrokan
Mosok ngantek lali ra katokan itu. Saking gugupe Mas, Eh. lali ra katokan nek nyendal jarik ngono lho. Nggih. Nyendal jarik terus dienggo. Ya. Wis ora katokan. Nganggo Adine jarik. yo iso ngerakit tembang ngono. Lah nganggo jarik. Lah kok suwek pinggire. Oh, isik. Ana pasar malah dadi rame. Heeh. Yen to dinggo ngadeg ora ketok suweke. Heeh. Bareng dinggo ndodok lah kok ketok tahune. Bakul tahu meng ya Mas. Bakul tahu. Heeh. Nek ora ketok tahune, lah engko bakul apa? Oh iya. Ngono lho iki gagasanmu. Iya. Wis rampung. Wis rampung. Wah, luar biasa. Ha iya. Iso ngerakit dawane kaya ngene iki dikhususkan untuk warga masyarakat Pathuk mesti. Aku tuh gawe lagi nang kene lho, Mas, mikir temaku ki apa aku ngono. Ngono kuwi berarti sampean menunjukkan gareng yang jenius, Mas. Ya ta? Nek jenius lah jenius, Mas. Heeh. Aku mau yo rada mangkel karo panitia kok. Mangkele karo panitia apa lho? Panitia nek nyugata, wah sok glogok banyu ngejon kok. Nek perkara nyugata, nek Heeh. perkara Lemahargya tak acungi jempol. Jempol. Bareng jagongan. Jagongan ngopo lho? Iki Mang Thomas kenapa kok ngundang kowe? Rak ngono. Heeh. Lah ngopo Pak? Apa ngefan kalih aku rak ngono? Ya. Ora ya Mas. Lah ngopo? Hajire Pak Gareng Semarang. Amoh. 1200 nek mangan jaba ya. 1200 mangan glek dhewe nyatane lho kancane untuk pecel aku juga ditinggali no. Lah wayahe nyambut gawe kok. Nyambut Nek gawe, jangan membahas uang di panggung, Mas. Sing Leres. penting ngeraketke paseduluran, ngeraketne tali silaturahmi. Aku acung jempol Mas. Jempol. Anut dawing para kuno mbahku mbiyen dawuh. Piye? Lengger nakno. Wong urip kuwi aja gur mitung dhuwit. Nuwun sewu. Dhuwit gedene pira cilike pira dinggo kedhep entek bebasane. Betul. Ana tetembungan dhuwit gedhe pira cilik pira dinggo kedhep entek bebasane. Heeh. Ning nek golek sedulur, insyaallah sedulur sing gelem silaturahmi padha gelem ndongake apik lan becik langgeng donya akhirat. Ketut Ketut kenter angin iki lho. kentir angin. Aduh. Ya ngene iki daerah dhuwur ngene iki, Mas. Leres, Angine leres. banter. Nganjuk kota angin. Nganjuk kota angin. Luar Nah. biasa. Ning jangan mengurangi rasa semangate Mas Gareng. Harus. Heeh, toh. Wis muga-muga dongaku kagem warga. Heeh. Salat sembahyang wundu menyang kali. Heeh. Sing gelem nonton wayang tak dongakno sugih rejeki. Allahumma. Salat sembahyang wundu nyang sumur. Heeh. Sing gelem nonton wayang tak dongakno panjang umur. Allahumma. Salat sembahyang kok nganggo klambi putih. Heeh. Sing ora gelem nonton wayang bojone rabi melih. Wis gen. Kancane melekan kok ora gelem melu melek. Ya mungkin ana sing gerah kan ya ora ngerti to, Mas. Ya mbok menawa ora iso mirsani rene kon dalem mirsani lumantar Live YouTube, streaming. Live streaming Asta Barata Media. Media, Masya Allah. Dasaripun kula nggih sampun dangu mboten kepethuk kalih Mas Gareng Jajak. Yalah. Sampeyan niku pun kula anggap sedulur tuwa kula piyambak, Mas. Gitu. Apa meneh Asta Brata wis mengakui, Mas. Pripun? Antara Akbar Sehlam dan Mas Gareng Jajak ibaratnya senasib serumpun sepenanggungan. Masa ta, Mas? Nah, di mana ada Akbar ya situ ada Mas Gareng Jajak. Wah. Sik Feleni piye? Di mana ada Akbar Salam di situ ada Mas Gareng Jajak. Malah repot no kuwi aku. Lah kok iso? Lah nek aku nuju kumpul bojo engko melu ngregoni no. Ya ora Mas niki di atas panggung, Mas. Oh ngono. Nah, Aku ngrembug kumpul bojo iki, ngrembug. Aku rada gak trimo karo cah iki kok, Pak. Lho, wis gak trimo nyapoi lho. Nek mau jenengan ngendika pripun? Sing ndi? Nek rembug kumpul bojo ora kok pornografi ya. Orang pornografi. Kanggo pitutur. Pitutur. Nek iso menghindari dua hal. Dua hal. Sing sepisan, Aja kumpul bojo ning sengkan, ora ning omahe dhewe. ning adoh nggon. Heeh. Sebabe Sebabnya engko nek duwe anak dadi anak sing ora uli-ulian lali karo omah. lah iki Heeh. jenengan tanggapan bendino. Heeh. Okeh ning omah apa okeh ning jaba omah? Akeh ning jaba. Lah berarti pakmu mbok ngombe lagi ayo sak nggon-nggon. Sik ganjinge. Ora trimo aku. Balen ono. Jenengan mau ngendika Ah. perkara wong sars. Pantangane wong kumpul Pantangane bojo. wong kumpul bojo sepisan. Pisan. Ora entuk Ora entuk gawe anak ning sengkan, gawene anak sengkan, kuwi Ya. esuk dadi anak sing lali karo omah. lah iki Seneng luyur. Seneng luyur. Seneng luyur. Jenengan sesasi tanggapan pira? 30, 26. Heeh. Ning omah karo ning jaba omah akeh ndi? Akeh ning jaba. Berarti okeh lunga. Akeh lunga. Lah iya entuk enggak biyen wis sengkan kuwi. Loh, beda Mas. Sik, aku tak bantah no, beda no. Bedane piye? Lho beda.
wong luyur, wong lali omah ki sing dimaksud wong seneng dolan luyur tanpa tujuan. Nah aku nak nyambut gawe. Lah ngono kuwi dijelaske. Oh, jelaske. Dadi nek ngomong aja sepotong-sepotong no. Ora ya. Tuasan Pak Barok tak WA. Pak aku ngono. Ora no ya betul ning omah kok iso. Ora. Ora ya. Ya alhamdulillah. Alhamdulillah. Saged sabet jagung pitepangan ngiras pantes silaturahmi kalian warga ing Laladan pundi niki wau? Pathuk ngetos. Ya. Ngetos nganjuk. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Berkah barokah nggih Mas. Berkah barokah. Jan gumun aku. Gumun piye Mas? Biasane nek wayangane sing nonton sepuh-sepuh. Ya biasane pomo ibu-ibu, bapak-bapak, lho ki ayu-ayu do nonton kok asem. Kene mau yo lulu kae ayu-ayu kabeh. Nggih. Malah panitia-panitia sing menyelenggarakan iki mayoritas saka taruna muda, Mas. Oh ngoten. Saka bocah nom-noman. Oh ketoke cah nom-nom iki do semangat nonton mergo pasane aku ketoke iki. Lah. Yo kabeh ditonton, kabeh disenengi, ya toh. Enggak aku tok sing disenengi. Wong ket mang nyawang aku terus mbake kuwi kok. Loh, ora iso no. Lah kok iso? Yo seneng aku barang no. Let delok anu jadi voting warga masyarakat. Akbar karo Gareng ganteng ndi? Ayo. Voting nggih, Bu. Ya, voting. Jenengan dados juri. Juri, suara rakyat, suara Tuhan. Suara, Suara rakyat, suara Tuhan. Aku pengen dungu suarane Tuhan. Ya. Ya, voting. Antarane Gareng Jajak karo Masda Akbar Syahalam ganteng pundi? Lho, kancaku iki. Baleni takon sing banter pisan, Kas. Ganteng Gareng napa ganteng Masda? Ya, saiki aku tak mudhun mendalango. Ngalah ta kowe? Kalah ta Kok iso kowe? kalah kene ketek kok kancamu akeh men to? Ora perkara kancaku, Mas. Lah piye? Lah cacah mah tak demi 20.000-an. Kok dagelan kok torok lho Mas. Ayo demi harga diri. Oh demi harga diri. Ya alhamdulillah diteri to aku sicok nang ngandani kok. Ngono dadak diwelehno to Dede. Boten dibujekan alhamdulillah. Niki yo mergo sih katresnanipun warga kalian Astabrata Group. Yo ora mung bintang tamune, ora mung pesindene, ora mung dalange pengkrawit iki yo termasuk pendukung utama. Betul. Nggih to? Dadi faktor terpenting pagelaran wayang kulit iki dudu dalang, Mas. Sound system. Lho kowe ndalang sewengi muput nek renek sone sing nonton apa ya krungu. Oh iya. Nggih to, Bu? Mula sing terbaik niku ya sound system. Mas Son, terima kasih jos Mas. Iya. Nah, senadyan rata wadus ning hebat kowe. Berarti faktor terpenting pagelaran wayang kulit kuwi sound system. Nek aku ya ora. Lho. Enek sing luwih penting neh. Sopo? Genset. Oh. Ana sound system ora enek genset, apa iso muni sound systeme? Enek sing luwih penting meneh. Luwih penting neh apa? Bakul bensin. Loh. Kok iso bakul bensin? Enek genset nek ora enek solare arep muni mbi apa? Enekne sing luwih penting. Sapa neh? Tukang ngetok debok. Lah kok iso? Enek bakul bensin ora enek tukang ngetok debok, wayange rembuk encepne cengelmu kuwi. Enek sing penting neh. Apa? Sing bayar. Wis enek debok wayang sound system teko nek gene sing bayar ape lah opo kowe? Ya nek wis kuwi aku wis serawani kuwi bener kuwi. Enek sing penting neh. Apa kuwi? Sing bayar mergo izin Tuhan Subhanahu wa taala. Tidak ngikuti Tuhan Yang Maha Esa. Lho tanpa kehendak beliau tangeh lamun. Iya. Mas Gareng. Eman. Wes ora, wis kok mengko iso eman-eman teh. Nyawa nembang eman-eman kok karo nyawang sego gitu. Lho cah-cah ra genah kok. Nah iya. Lah piye? Eman. Wong bagus ora sembahyang, wong bagus ora sembahyang. Lah kok sing iki? Sira iku bagus endi? Sira iku bagus endi? Sira lawan Mas Gareng Jajak wong bagus sregep sembahyang saiki lho. Masa nek mau ngaran-ngarane ora. Kowe iki apa buktine bagus apa? Nek bagus iki kudune wani tampil kaya ngene iki. Lah sampean mbok labur putih kok. Berarti ora percaya diri. Oh, kowe. Bocah anggere gak sadar ya ngene iki. Kok iso ngelone ora sadar lho. Anane aku tak orek-orek iki jenengan ben gak minder. Kok iso gak minder? Raiku nek tak hapus. Jenengan yo mayang yo ndredeg lho nyawang gantengku. Wah. Nek ora laburan putih aku kalah bagus lho, Dik. Loh. Tapi kan yang kene iki pemimpin faktor utama pemimpin pagelaran kan dalang. Dalang ki angel lho Mas gaweane sewengi. Angel apa? Tok. Pinten nak 20 juta.
Angele lho nggih ndi? Angel ki yo dagelan, Mas. Lho, angel dalang. Angel dagelan ngadep semene kae penonton 5 menit ning dhuwur panggung kok penonton gak ngguyu. Iso lemah kasep, tipes, kolesterol mundak, darah tinggi, diabetes apa neh kae jenenge? Mosok to. Lah dalang ki tak nyuwara to, Mas. Nyuwara sewengi to. Oh, sewengi nyuwara ora mandeg. Oh, dalang kuwi. Apa Mas nek nyuwara terus kondang dhewe? Lho, Penyiar bal-balan kae yo sewengi ora mandeg nyuwara. lho ning kan yo nganggo busana jangkep. Oh, sewengi lungguh timpuh, lungguh. Terus dadi pemimpin. Ha iya no. Lah bal-balan kae, kaptene ora tau lungguh ya dadi pemimpin bal-balan. Lah kok dalang kok padane pemain bal-balan iki. Lah mula kuwi jane dalangi paling penak kok linggo karo cek telat udut. Rokoke Dunhill hitam. Ngono. Pira Mas? 20 juta. Gawa bintang tamu yo. Ya, tambah 6.000. Teko aku 1.200. Ya cilet iki. Mbok kira aku tukang nyowok amplop lho kuwi. Masamu dalang nyangel lho. Kowe apa iso dalang? Lah. Dalang apa iso? Lah ngenyek lele. Lho. Kok iso ngenyek piye? Aku- Nek aku ngakoni, ambak aku ning kene sebagai dalang ning aku ngakoni pekerjaan dalang itu pekerjaan yang berat. Lah, dirgun dalang gur. Cek. Duduk. Oh. Pinten pas dalang? Swidak. Lah sampean apa iso dalang kaya aku ngene iki? Alah aku lho dosen. Lho, dosen pedalangan? Pedalangan no. Isi no. Institut Seni Indonesia? Purwodadi. Lho. Isi ki Solo, Yogya, Bali. Isi kok Purwodadi apa enek? Anyar Mas. Oh. Isi Purwodadi. Anyar. Heeh. Rektore sapa? Aku. Lho, dosene? Aku. Lho, mahasiswane? Bojoku. Lho. Jurusannya pedalangan enek? Jurusannya pedalangan bojoku tak warai masak. Lho kok iso masak iki lho? Ya ben memasak to lah wong bojo-bojoku dhewe mbok seneni. Lho, Institut Seni Indonesia itu tentang seni dan budaya kok iso mbok warai masak malahan. Masak yo nganggo seni. Oh bojoku nek pemasak yo sanggulan nganggo hidup kebayaan jarian kok. Masak dadak dandan jajal warga masyarakat Pathuk ben ngerti buktine. Kowe nyepelekne ngeringanke pegawean dalang. Dalang kowe apa? Pengen suluk, sabetan wayang? Ayo, milih yo sing ndi? Suluk apa sabetan wayang? Sik jenengan ngakon aku dalang. Ngangkon dalang. Nek pancen dalange gaweane penak saiki dalang kok. Wong wani ngongkoni jagung bakarane kok. Tanggung perkarane. Lah apa? Wong jagung bakarane dipangan yo enak kok dadak nanggung perkara Perkara apa. parian. Asem nih. Heeh. Jenengan perintah kula Dalang. dalang. Heeh. Hitungane piye? Ya wong dalang ki omonge rek paling abot. Heeh, Nek paling abot aku rek mbok dalang. Lah kok abot rek rene hitungane yo rugi no, Dik. Ya engko pakai tak tambahi. Tambah ya apa? Tambahi gawean. Ya Alah. tambahi duit no kok iso. Tambahi duit. Piye iso dalang ora? Mas Gareng dalang setuju napa mboten sederek? Ayo kene. Enek syarate, Derek. Syaratnya apa? Nek nganti apik kula tahun ngarep dalange kula. Weh. Terus dagelane? Kono. Weh. Ya kene, ki simulasi sik. Simulasi dalang. Lah dadak dalang tenane nyapa to aku. Kudu iso kowe nglentengne pegawean dalang kok salahmu. Alah engko pasaramu kalong sicok nang aku. Ora. Rezeki wis enek sing ngatur. Sapa sing ngatur? Ya Gusti Allah no. Panitia. Panduk percaya. Jajal, Mas Gareng jajaki kelebihane kaya ngopo? Oh. Aku isin aku. Ora usah isin. Nek no Mbak Angel madhep rono. Kene, lunga kene. Masane Grogi aku. remehne dalang. Dalange gaweane abot. Sewengi ngomong ora mandeg. Lah kok wis lunga kene. Wis. Aduh. Ya. Ki opo ki, Bu? Keprak urung wayang mbok jejeg ki lho. Ora lah aku sikilku obah ngeprak kene dhewe. kok. Ayo, kowe pengen adegan wayang apa? Perang? Anu mau lho sing sak nggon-nggon mong napa? Adegan apa? Kok sak nggon-nggone apa? Wis sapa mau muni gak anak mong? Ya perang apa Yo, jejer? Perang ae perang. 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 Disuluki sik apa langsung srepek? Ya suluk sik. Suluk sik, no. Dalang ora suluk. Iso tenan to? Alah kok ngenyek to dosen aku ki. Iya. Ya golekna wayang, Dik. Ngene. Wis, yo dang suluk. Oke. Nganggo cempala. Iya no, mosok suluk anggo cepolo. Yo. Gendere piye to, Mas? Oh, digederi to? Aku ngerti nek kowe grupe kene ning seolah-olah aku ya genderono. Oh iya. Iya. Yo, dalang. Yo.
Semangka hanggro sesumbar. Tepuk tangan. Ya. Ya. Lindu bumi goncang kancing. Kumaludukat yo guntur ketuk. Yalah. Umup ingkang jala nidi. Mbak lumembak penyune kumambang. Duhu Sang Wisnu Bathara arsa hang klebur bumi. Ong Iso iki. Cat lah gending kalang ya gelar pandang muncak. Iso kumbangan barang lho. Aku dik. Oh iya. Tinon lir kekonang. Ong. Waduh. Tepuk tangan. Ya, tepuk tangan. Yo, betul. Woyo men. Iya iya. Oh gandul gandul. Keprakane gandul. Perang lho. Perang. Iki ngene ae. Kita damai. Perang. Nek damai yo nganggo petung ya. Mergo tukaran kuwi ora becik, tumrape agama yo ora apik, sing kalah dadi korban, sing menang Hop. Kok iso salamane lho? Perang kok iso. Lho, dalange sapa, Mas? Sampean. Lah yo wis to, dalange aku kok kowe ngatur. Lah nek ngono dalang ora ngoyo nang semengi. Perang iki perang bres sing gayeng, perang. Nyambut gawe iki aja ngoyo, sapa sing ngoyo uripe sengsara. Kula nyambut gawe sak madyane, Mas. Lah wayahe perang kok iso damai lho lakon apa iki lho? Lho, lakon pitutur iki jenenge. Oh. Tuture aja dosa seneng tukaran, aja dosa seneng perangan, damai. Lah nek cara ngene wayange gelut terus maafan ngene bare ora iso jam 4 to. Lho, lah apa jam 4? Lho. Lah aku wayangan acak jam 8 bar setengah 7 kok. Lho. Piye? Bare awite jam 8 lho. Bare setengah 7. Dadi maju modele. Kok iso dalang apa iki lho? Masaku wis mundur. Ya wis damai ya. Kayak damai. Wis dalang bel gedes masaku. Perang iso malah saliman iki lho. Iki dalang model apa? Kowe ganggu kok. Lho iso ganggu iki lho. Jane wayang aku apik-apik, Bu. Bareng wayang sabetan tanganku disundul kok nguri kok. Oh, alah. Kok iso iki lho. Dalang kok mapan. Ngene iki apa ya penonton apa ya keplok. Wayahe perang kok iso mangsane. Ora nek hitungane rek kon apik-apik. Wes aja suwe-suwe engko tahun ngarep kowe tenan engko. Aja suwe-suwe engko tahun ngarep dalange genti kowe engko. Alah tenan ora to, Mas. Lah ya engko nek takon dalang suwe-suwe engko dalange ndak genti kowe ngono lho. Oh ngono ya, Mas. Nggih. Wis sak madyane Wis ae. kene ae, Bu, gelem swidak, nek aku paling gur 13 kok. Adek murah men lho. Lah nggowo wong pira lho? Lah komplit Mas kuwi. Lho komplit ngene iki? 13 ki sak panggung, sound system, gamelan wayang, panjak, sinden 6. Lah kok gur 13 yuta lho? Alah lah sindene mbokku, bojoku, anak wedok, Mbak Yu, Bude, Mbah wedok. Engko terus pengrawite Pak Akude, Pak Elik, terus Masku, Mbah Lanang, engko Mbah Buyut, engko iringane MP3, wayange prin-prinan. Modele ae. Ki nek Mbak Lucy. Ndi? Lho, le pojok ke? Masya Allah, kuwi mang wong. Lho, kok Lek udu wong mbok kira wit trembesi aku. syukur kowe. Ngembruki gundul.
Mboten kok ngaten Yayi. Panjenengan Mau ketok apa? Mbok ning dhuwur panggung ketok cah ayu-ayu. Aku ketok malih burek. lah mbok ora duka to. Aku lan sliramu ki rak pindhane wong bebojoan. Awake dhewe lho wis sambirit. Sarimpit. Awake dhewe lho wis sarimbit. Aku lho ungu, panjenengan nira ya wis ungu. Kene wong ayu, alah. Ya ngadeg ya disepati Ayo ya. disepoti. La ilaha illallah. Ora sudi. Semalah tahlil lho. Arep nyengkakne mati apa piye kowe? Ayo. Lho. Iya ayo jumeneng wong Sing ayu. mesra ngono kalau. Nah disepati Cak, sepati ya. Yuk, Mbak Lucy jemeneng. Ya yo. Oh, sepate aku nek sesi. Hop. Iki kan tok mane manten to Le. Oh, Kowe sing manten. nyondro. Kodhok ngorek ta ya bar. Wah, sepatnya kodok ngorek. Ngomong kok Iya. Oh, ben kaya manten, ya. Lah yang aku rene mangke bojoku ki Pak Kami tuwa. Gedhe dhuwur wonge ganteng putih. Heeh. Dhe bojo kok tikus turut. Eneke iki Mbak Lucy diterima-terimane. Alah tikus curut yo ben. Terus? Ya wis ngono tok aku gur muni ben. Ya jal kodok ngorek. Iki sedo temantenan, Mbak. Nggih no. Temokke. Aku sing nyondro. Nggih. Oke. Yuk, kodok ngorek temantenan. Yuk coba. Mantan arep ketemu sih. Au. Hei, jaga. Lah kok enek asu barang. Kok kaya metune memedi ya. Kukuruyuk. Kowe madakno aku kirik. Lah menika to warnanipun temanten kekalih. Mlakumu lho, sing lanang lho. Iya toh? Kok ora ketemu lho? Kok iso simpangan lho malahan. Hei, aku nang kene. Lah kowe ora ngomong kok. Ning pantai ora dingetke bojone ning kene barang kok yo. Ya. Sing gagah. Mantan ki sikile begagah. Begagah? Iya. Malah kadung. Lah menika to warnane temanten putri. Kadidene Dewi Komoratih. Ingkang kakung kadya Raden Komodo. Komodo nyaplok piye? Kuwalikno iso. Lho, sing sungkem sapa? Sing sungkem sing wedok. Lah iki sing lanang sing kere ya sing lanang sing sungkem. Gak, sungkem-sungkeman. Si sungkem sing wedok ya wis sak sirmu nah. Sungkem. Wis. Temanten kakung sungkem dumateng temanten putri. Salajengipun nuwun inggih punika adicara ngidak tigan utawi ngidak endhog. Oh sik. Nyapa? Urung kanggo ben didak. Sangklir lho. Iki ngono adat. Adat tradisi aja ngantek ditinggal reng. Ngono. Temanten putri ngidak tiganipun temanten kakung. Aduh, pedes. Sowan. Dituntun. Ayo. Dituntun. Nah. Lumampa sesarengan temanten kakung kalian temanten putri. Kadidene temanten putri nyangking kirikipun. Mantene wedok anyang-anyangen 2 minggu rong mari. Biar. Wes. Wae manten anak ora iso serius lho. Lah wong manten ditemokne iki intine kok memedi barang. iya. Oh kaya demit Tapi kok padha ungune Mbak Lucy niki wau. Kapakno nek jodoh ki ngono kuwi lho, Mas. Kita itu sehati. Aku karo Mbak Lucy kuwi Jenengan ki aja bojo sing sehati, bojo sing wis kadung atut runtut reruntungan, pindane mimi lan mie ayam. Mintuna. Panjenengan ora pirsa to Mas Akbar. Kados pundi Mbak Lucy? Kaya ngapa baguse niki ki lek awan nasmane jajak. Oh nek siang namane Jajak. Kalau malam itu punya keistimewaan. Istimewanya napa Mbak Tak Lucy? jenenge Primus. Kok Primus? Pria muka setan. Lah Primus. iya ta ya wong muka bengi-bengi setan. liyane macak bagus-bagus raine diblawuri kok Lah ya. iya, bot-bote golek jeneng. Mbak Lucy salam-salam dulu dong.
kepada para penonton. Mbak Lucy dan iki dianteni para pamirsa. Kula ajene luwar ati ngrungokne iku mang sombonge rai rame-ram cah cilik. Sinten to? Niki cah cilik kok ikut surut. Kaya ngono ki cah cilik sakmono anake ndridi lho keh ram kok. Mas Gareng niku? Ya lah mbok tekonono dhewe. Anake sampean pira to? 6. Lho. 6 Mbak. Wong lanang sing gagah perkosa iki. Wong kek la ora beneh lho, dinane yo zamane sekarang yo denabar yo. Nggih. Kudune dhek iki kan ngikuti program pemerintah. Program pemerintah. 2 anak cukup. Betul. Lah kok pendak rendeng meteng. Ora bingung anake enem lek nyeluk ngono ki. Aku jane yo melu KB, Mas. Ning ndelah nganggo KB pil Pak Ibu. Lah KBPN terus piye? Pilih lagi teko nggorukan lah kok katoke teko celana. Iki yo ora ilok. Kene bagus Gareng ngono, Mbak. Ngono iki pembelaan sampean sebagai seniorku bagaimana, Mbak? Jarene piye iku mau? Wah, bagus Gareng. Dalang gaweane enteng guru ngono tok, sudak yuta 50 yuta ngono piye? Bocah rupane kaya wedhus kaya mbok gugu. Aku kaya apa? Wedhus. Wedhus lanang berarti. Ora apa-apa yen aku wedhus lanang mongko aku bojoku, kowe berarti wedhus wedok. Ora sudi. Masak. Ning ora apa-apa, Mas. Ora apa-apa piye? Wong lanang iki gagah tur perkosa. Betul. Nyatane aku ndek bojo siji, anakku yo 6. Heeh. Lah terus ngono ki pra bingung lek anak akeh-akeh perinting bruyel perkiyik-perkiyik lek nyeluk piye? Lho, yo enek carane no, Dik. Oh, piye carane? Anak 6 delalah 5 lanang sing nomor 6 wedok. Iya. Tak jenakno padha, Mas. Jenenge sapa? Piye? Ngarep nomor 1 tak jenakno GPI. Oh, GPI. Yo nomor 1 kok. Nomor siji. Anak lanang Anak nomor loro sapa Mas Gareng? ROPI. Anak nomor loro lanang. ROPI. Ropi. Anak nomor telu? LUPI. Anak nomor 3 lanang kok. Ben penak lek nyeluk ya Iya, padha. padha. Anak nomor 4? 4 PI lanang kok jenakno PI no 4 PI. Terus anak nomor 5? Mo PI nomor 5 lanang kok. Lanang. Nomor Cari 6 dhewe. wedok. Jenenge? Solekah. Kok adoh men? Jare mbok jenenge kembar PI. Lah yo Lah nomor 6 kok Sito mbok GPI, ROPI, LUPI, 4PI, MOPI. Kok nomor 6 kok iso solehah lho? wedok. Iya. Lah nek nomor 1 teko 5 lanang. Heeh. Nek lanang jenenge PI pantes to Mas. GPI, ROPI, LUPI, 4PI, MOPI. Nomor wedok 6. Nomor 6 iki wedok. Heeh. Mosok yo jenenge Solekah. Nomor 6. 6. Solekah. Padahal kari dhewe PI lho. Jaremu kembar. Dungokno to, dungokno. Anakku rak 6. 6. Sing 5 kuwi lanang. Lanang. Sing nomor 6 kuwi wedok. Oh. Nek lanang tak jenakno PI, GPI, ROPI, LUPI, 4PI, MOPI. Nomor 6 wedok. Wedok jenenge? Mosok kon jenakno PI. Yo lak. Rajan. Tuapuk. Lah yo mulut. Lah piye to? Rusuh kowe. Lho tak jenakno Solekah. Lho kok ngeyel kowe iki? Lha wis sebut ngopo mong? Lho, lah kok mau ngeyel lho. Live streaming lho. Aja omongan rusuh ngono kowe. Dalang akbar sik Joko Rung genah barang saru ngono kowe. Aku mau muni apa? Hah? Aku mau muni apa? Kowe iki kok yo Maraya elek. Maraya elek. Syukur kowe Senin Ibu. wayang minangka Tontonan. tatanan lan tuntunan. Betul. Sapa ngerti kowe mulih kok kene dadi tuntun-tuntunan. Padakno wedhus dituntun. Iki bumi tuwa. Ngawur. Endi piye mau iki bumi? Maksudnya Iki panggung. Ngisore panggung kuwi bumi. Ratan Lemah. lemah. Oh ya lemah. Mas teh sedekat. Kok PI. Ojo IPI ya. Aku kelingan anak wedok sing nomor 6 lho. Solekah. Salam-salam riyen, Bu. Nggih, dadi niki bumi seniman senior kuatah sanget. Leres. Kang asmane nguncara luar Dawuh biasa leres. Mas Akbar Nggih. dan kita semuanya ngalap berkah wonten mriki. Nggih, Tur nggih, bahagia sekali dan saya sangat kagum yang luar biasa. Nggih. Atase sak dusun kaya ngene kok iso nanggap Den Akbar. Nggih. Ketambahan malih cara keton niki Nggih. kalih kula saged sowan mriki. Ya. Luar biasa mek sak dusun. Kalau sak tadi malam dusun. di Malang itu 2 RW. Nggih. Iki lho, Nggih. edan apa ora Nggih, jajal. nggih, Ora nggih. ini basane Ponorogo niki ora ndlomok tegese ora umum. Padahal nanggap wayang niku larang. Jebule ora umum. Nggih, Ya Allah, atase sak dusun kok nanggap wayang. Jos. Ngopo to kowe iki? Temboto lho kowe. Aku lho kaget tenan. Lah aku muni apa? Biasa ngono njumbul aku. Ora kaget ya Jul ya? Ora no.
Bojo kok kagetan. Ojo kagetan to wong ayu. Alah alah alah. Alah. Nduk tak tok, nduk tak tok, nduk tak tok, nduk tak tok. Dudung. Cerak. Kaya ngutang cah cilik. Lah iki jek cilik wong anakku nomor 6 rek. Pripun Bu Lucy? Wilujeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu sedaya Bapak Ibu. Kados pundi pawartosipun? Alhamdulillah. Kula pujekne sing rawuh dalu niki panjang yuswanipun. Amin. Kathah rezekinipun. Amin. Dusune ayem tentrem. Amin. Muga-muga petani lemah tansah subur tetanenane sae sedaya. Amin. Sing sami sadian tambah laris daganganipun. Amin. Sing dereng kertuk krama Joko-joko ndang oleh prawan-prawan. Amin. Ndang oleh Amin. ronda-ronda. Amin. Kados mekaten. Muga-muga sedaya diparingi kelancaran ayem tentrem. Amin. Wulan sura kudu ndongakne sing apik-apik. Apik-apik. Doa yang baik itu akan berbalik kepada kita. Leres. Amin. Leres. Terus pundi sederek Mas Gareng sae napa sae? Alhamdulillah menawi sae monggo enggal dibidalaken. Ora sida budal. Napa? Mbah Mudin rung teko. Lah wis ning mburi kuwi? Oh sembrono wong kok nyengkakno kancane. Jare Mbah Mudin wis siap-siap ning mburi Mbah Mudin jenengan mboten pengen ngedusi Gareng. Pengen apane tak nggih dolanan kok. Mangsaku kok. Ya iki pamurutane kuatas Nggih. sangat request-e. Oh, nggih. Kakek bingung aku tak pilih sing dhisik. Nah. Iki mah ya enek titipan panitia juga. Oke. Lagune mendem wedokan Oke. wonten terus kalih Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Bapak Pak Lakiran Patok. Wakiran, Pak Wakiran. Lakiran kok swampluk. Maksudnya tak kira lahirnya Jumadi Lakil, Jumadi Lawal kuwi lho. Nggih. Lakiran jenenge kok iso. Hujan. Nyuwun gendeng Mbak Lucy nggih bajeng loca. Oke. Oke duete kali Mbak Denko iki permintaannya teman-teman yang ada di YouTube mungkin Mbak Lucy duete kali Mbak Denko. Oh, siap. Rame nggih siap. Saiki diaturne rumiyin mendem wedokan. Oh gitu. Perane awake dhewe Bapak Ibu. Oh. Anake Den Akbar. Aku, Bapake totok maneh. aku bapake. Heeh, aku Kowe? mboke. Iki? Anake to, Ger. Kowe seneng dolan apa tengok omah? Seneng tengok-tengok omah. Oh berarti lagi ning omah biyen. Ayah. Kok panggil balik mau neh lho. Balik tak unter. Aku kok bingung to, angger kok Mendem kowe iki wedokan ki omah- berarti sing lanang Aku bapake. Bapake, aku ibunya, mbokne, ibune. anake dhewe wayahe rabi. Oh, iki wayah Anake rabi. njaluk rabi ngono lho ceritane ngono. Oh, iya, Ning iya, anake ora karo-karuan bendino mendem. Oh ngono. Iya. sik to, wong mendem piye aku ndak tau mendem blas aku. Iya wis mendem Hah? ya wis. Mendem Nyet ngombe. mendemi gampang, Mas. Iya. Contohnya wis hai ngono. Terus gloyor-gloyor. Wah, aku nyawang wit klopo Mas aku glugu. Ngono iki mendem. Oh mendem ya. Ya. Mboke pokok aku rabi ngono. Ngono. Oh iya iya. Aku nyawang maneh. Tok maneh. nyawang wit gedang Mas aku debok. Ngono kuwi mendem. Oh ngono etek mendem ya. Ya. Ah, oke. Heeh. Ki piye sik ki? Banyu. Aku ora ero. Ki piye ki? Ki piye sik? Nggih jenengan jumeneng Oh, terus sebagai anak toh aku tak rasa-rasan sik alah Pakne. Iya to bune Si bune. anake dhewe iki wis 7 dina ora mulih jarene teko ngendi-endi omonge tangga-tangga iki kaya anake pengen rapi kek bengi. Ora mulai pirang dino? bengi anakmu mendem. Ora mulai pirang dino? 7 dina. Ya Allah, 7 dino gak balik. 7 dina, Wis ben Pak. sing ikhlas ayo gawe neh, Bu, ora apa-apa, sing ikhlas. Sing tenanan ngono lho. Iki sebagai kepala rumah tangga sing pinter. Lah nek anak ora balik ya ben sing ikhlas ayo gawe Sebab neh. ora oleh kowe sebagai ibu piye wong rumah tangga bapak iki tanggung jawab openano anakmu didikin sing apik. Ya wis sing ngono. sabar Bu, aku ngerti awakmu gelo atine mergo anake dhewe 7 dina ora balik, kowe pengen dimi anakmu to? Ya sementara anakmu ora balik wis aku ae sing njaluk mi. Anakmu ki segerang golek ana anakmu ku lho. Anakmu ku lho kon mulai anakmu ora tau mulai ning gone lastri ki mubeng ning gone Gemini. Kabeh rondo-rondo diubengi. Kon mulai. Aku golek anakku. Iya golekno. Kon mulai. Mosok ngubengi rondo, Ya Bro. Allah. Dan Akbar jumeneng terus Anjir, totomane ayo anake mulai. mendem. Tok. Walah Pak, lah kaya anake mulai. Wis gawa unden. Anake dhewe iki lanang apa wedok to? Lanang. Lho, Mas aku iki- ngerti lho mbiyen wong tanggane dhewe ganteng-ganteng. Mikum. Mendem sik lek assalamualaikum. Iki Saking alime kok aku. Tangane mendem lek wis ngombe. Mbok, bengok-bengok ngono to, Ger.
Yo sik elingi, setengah sadar. Oh, setengah sadar. Setengah sadar. Ngombe sik tekoke pokoke ngombe anakku pokoke senengane mendem wis. Mbah, aku mikir anakmu judet. Lah iya to piye to Pak kok kaya ngono ngisi-ngisini piye to Akbar ki dina-dina kok mendem ki kepiye. Wong pakane lho santri penggane ngimami masjid. Mboke lho penggane ngondo tanggane kok anak-anak mendem. Pak, ya ampun kowe. Hei! Pakane kok dipisahi. Aku pengen kawin, Pak. Ya sepurane sing gede ya, Le. Kepiye to anakku ya aja kaya ngono aja ngisin-ngisine simbok. Aku wis 24 tahun, aku pengen kawin. Kowe arep kawin. Kawin wedhus kok sapi, Nak? Wong kawin. Ning ya aja mendina mendem kaya ngono to. Ngger kuwi omben apa sih mbok ombe ki kaya ngapa? Wis lereni le mendem ya, Le. Bekonang. Apa kuwi? Arak bekonang. Bocah kono aja kaya ngono to. Aku nek wis kaya ngene iki wis kelingan Tuhan yang Maha Esa aku. Pah piye to, Pak? Anak iso kaya ngono. Kuwi lho, Pak, kaya ngene iki lho kuwi apa aku sing mbok gawe delok-delok kaya ngapa? Kaya ngene ngisin-ngisini mboke kaya ngene. Kowe iki dadi anak. Kuwi ge apa sing diombe? Jajale. Tiba yo enak banget. Masya Allah. Kowe mendem to, Le. Ora apa-apa biyen ancane mbokmu. Kowe anak urunane wong oke wis. Astagfirullahaladzim ya Allah, kuatkan iman hamba ya Allah. Kowe njaluk rabi Le. Dadi anak lanang mendem. Mboke mendem. Ngono Pak, bleh. Sing sadar ya Le, sing kowe bareng mbokne kaya ngono kuwi aja ditutupno mbokne. Kowe karepmu ngawur iki disingkrehke aja nganti diombe. Nek iki mbok ombe malah kowe mendem kabeh aduh repot bocah-bocah iki yo piye to yo. Sesuk nek aja mbok ombe tenan ya kuwi marai sulaya iki do ra kenal. Wong ngene iki wong lanane gak sabar. Pak. Aimu yo melok ombe aimu. Aku padahal gak ngombe blas lho. Iki jenenge keluarga mendem. Ya Allah, bojoku ayu. Tane bojomu iki lho pancang. Aku mendem. Ya Allah, bojoku ayu. Mendem kok milih lho. Aku mendem aja mbok kandhani le. Mendem kok milih. Bojomu iki kuwi lho. Ora doyan. Aku ya mendem genti bojomu. Weh. Gila aku. Lah kowe kan mau milih Angel ae lho. Ngene. Anake iki lho wis pengen rabi. Saling berbagi. Ayo ngombe kabeh. Hei. Ayo, aku tak duet karo Den Akbar. Iki saiki anu, apa iki jenenge? Mendem wedokan, ya. Gak karo kae. Bagiane dhewe-dhewe kok. Oh ngono ya. Nah iya no. Suara terbanyak niki sing nyanyi Den Akbar napa? Gareng. Gareng to bongko kowe. Wes. Mendeme bar aja kaya ngono Pak Eling. Nguwahi contoh. Wong lanang kuwi minangka contoh Ora usah kandhan. Idoni sisane kok. Idoni kok ngene iki lho. Lah kene wong kono ya iso ngidu lho. Piye to bar iso kok ngene iki piye jajal he? Mboke. Wedah, tak hi urang. Ana apa ngger aja mendem sak bedina to Nak. Aku njaluk Dipateni? Hai. Kawinke. Karo oh, dagangane mbok ning mburi semono mbakne milih dhewe, Nger. Dan kaya wong mendem tenan aku mentolo tak bujuk. Nyapa? Rung rapi lele. Sing penting ana lawange. Omongane wong mendem ora enak. Reng. Ora sandek tek lho iki. Ndekte. Reng. Hai. Iki sarjana seni kabeh kok dikte. Yo tanjake jae pon sampeyan. Yo.